Terima kasih matur nuwun. Setunggal tetembangan minangka all artis nggih. Ingkang sampun katur saking para adik-adik mbak-mbak Wiro Suwarawati tambah satu artis vokalis kondang Tulungagung Sofi. Sofi Kalista, Kiki Karisma Dewi, Gesian Pakel, Rinvi Ananda mereka saking wilayah Tugu Sendang. Angel Wates nggih. Angel niku apal mriki wargane Mbah Lurah Yono, sayur. Oke, Angel betul ya nggih. Saking Wates nggih. Nur nggih. Oke kepareng ngaturaken salam-salam dulu Mas nggih. Niki saking penonton live streaming kejawi ingkang rawuh ing pidalem panyuwun Bapak Pujut dalu menika Ibu Sundari sampun kuwatah awet kala sonten tamunipun sembah nuwun sanget dipun sekecakaken ingkang sakmenika tasih pinarak lenggahan so ingkang badhe tindak kondur ngaturaken wilujeng kondur matur sembah nuwun rawuhipun nggih. Penonton live streaming juga sudah bergabung bersama beberapa channel YouTube malam hari ini baik dari Pak Cep Andum Suko Kota Kediri hadir. Pak Cep Andum Suko lho iki. Oke. Dan juga Sunawan Official dari wilayah Trenggalek nggih. Sebelahnya Mas yang berkacamata nih, sinten niki? Pak Ahok, Pak Ahok. Yang kacamata juga. Terus Kofinese. Kofinese kita nggone Sela Ovi. Ya. Wilayah Kepuh Boyolangu lho gitu. Betul Mas ya? Oke, matur suwun yang sudah monitor gabung bersama Pak Cep Andum Suko, Sunawan Official dan juga Kofinese dan lain sebagainya. Terima kasih. Ada 5 ini. YouTuber kondang. Sebentar kita nyenggol Mas. Mbak Sulastri Jakarta selamat malam. Indasah Nisa Ayu, Nardi Kauman dan juga lanjut untuk penonton live streaming Mbak Winarzi. Terima kasih. Juga Wawan Potot, Agus Budianto. Terima kasih. HR Musik Monitor lanjut dan juga dari Agus Budianto Aza Aira matur suwun gabungannya bersama Ki Kramontiko matur suwun wilujeng dalu salam rahayu. Wah nggih rahayu Cak Ruwet. Oke terima kasih ada Cak Ruwet juga nggih ingkang dereng kula sebat mangke dipun sebat kalian lumampah Mas Ratu Bunga Sedap Malam matur suwun sudah bergabung. Eca Manisi juga, terima kasih. Kepareng menika nanjaken setunggal, boga setunggal kagem namber geng swasana. Mereka tetembangan seringan campur sari daru tumunur tumurun wonten diajeng Angel. Ditanjake Mas. Coba don nelongso jamane jaman ora kosong urip pancen angel kudune tapi kudu tentrem gabut gawe karo seneng bulat ojo batang yen dikongkon ya sing temen lah apa kanca ati kerep lorong ragel lamaran kosong budi kaya pancen kabeh padha pengen urip mulyang wiwitan ora kosong pancen nyata wilujeng dalu adikku diajeng Angel. Sugeng dalu Kang Mas Bayu. Nggih. Nggih. Wah, kula lek tanggapan saya nyaket teng Kendal Bulur iki kangen bos kula. Sinten? Bapak Eko. Ki dalang kondang Ki Eko Kondo Presdianto. Alhamdulillah. Nggih niki lumantar panjenenganipun niki kula sangat menghormati beliau. Artinya Nggih. menjunjung tinggi Bapak Dalang Eko Presdianto. Bener, Mas. Karena awet tahun 2012 ngantos sak menika kula nggih nderekne Pak Eko sampun 13 tahun. Ya Allah. Tanpa beliaunya kula ora dikenal warga masyarakat Tulungagung dan sekitarnya. Sembah nuwun Maha Guru Ki Dalang Eko Presdianto. Nggih, matur nuwun. Nggih. Saking D Angel Nggih, Kang Mas. ngaturke pripun? salam-salam rumiyin Oke. suwante mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Bu. Pinanggihan malih kalih campur sari daru tumurun. Nggih. Kudu Sik. beteh tenan. Aku mau yo ora tek beteh nyantol. Iki sono pirang-pirang dina alhamdulillah Mas ndek nek tanggapan. Iki muni wangel iki. Daru tumurun.
Nggih, dalam ingkang rangka baken napa niki Mas? dalam rangka pernikahan. Mereka putranipun payipun Bapak Pujut, Ibu Sundari ingkang asma Alga D Setiawan. Heeh, Dini pikantuk. pikantuk menika Mbak Sunarti saking Bojonegoro, putri Bapak Kasim Impor. Ibu Ranti almarhum. Heeh. Doa yang terbaik. Ya semoga sakinah mawaddah warahmah enggal pikantuk momongan soleh-solehah. Ya aja Amin. mek loro, syukur-syukur telu apa 5 apa 11 ngono dadi tim Pun, bal-balan. lek kanugrahan putra putri niku nderek ingkang akare Bener, jagat Mas. nggih. Ingkang baken nggih tetep ngagungke syukur. Sik. Dalu menika jumbuh kelan suasana pernikahan nggih. Nggih. Kok suwi ndak muni iki kaya memanik terus tembang kangen Aduh, setya tuhu. Nggih, niki wau kula kapure bawa kalian bose. Nggih. Bos anu Pak Kunto, mboten kersa bawa jenengan, Pak. Lek Mas Kunto bawa nggih langsung tak tempel 200.000. Ya Allah, niku lho, Pak. Iya, bayar aku balik. Nggih bawane napa di Angel? Niki kula nyuwun nguji wet, Mas. Nggih, muji wae. Iya, iya. Suwe ra nembangku ya aku ya Allah. Wis anak Tito wis didonar iki engko wis. Pak niki kok jenengan betul lho Pak, damel napa? Damel anu to. Oh. Denden sawah niki. Monggo ting-tingane bawane kados menapa nggih. Muji wae iki. Mas Mustika ning bener sama nama Mas? Bener. Anggapannya tenggor sekeco. Fasilitas semuanya komplit. Heeh. Toilet, Mas? kamar mandi oke. Oke. Aku mau sampai wel-welan karo kanca yoga pengrawit musisi Dateng itu. apa? Lah nek sing celonane keri lah. Ya, Pak Tidal ae lho, Mas. Aduh, ora ya wasik cacahe. Monggo budget ki. Suarane sampean ki banter. Malah aku mau WA Pak Eko. Yo kuwi suarane sapa kok banter kok kene galik-galik. Mbak Angel Wates, Mbah. Ya Allah. Nggih, niki wargane Mbah Lurah Yono, Kondang. Laras, laras. Pak Eko ada WA aku. Ayo sebut merek loh.
Suaranya Angel ini original. Wes suara yang gak dibuat-buat rati gawe-gawe. Aku bawa nu gawe pibrangel. Kadang kadang diwari anakku lanang. Piye Mas carane Mas? Guluku tideret. Ngene. Tekan ndi? Oke nih. Teko lesu lah. Lumrah lan lesu. Nyirnake rasa sambat tresnaku sundel Kanca-kanca musisi tepuk tangan kagem Angel no. Tepuk tangannya mana Mas Mamat? ya Allah, aja kaya ngono Mas, mulai aku Nggih, isik isin piantun aku. muda suarane kaya ngene lho. Lek Jawa Tengah wes ndak bagi. Ndak mulai. Nggih, Sejune kok aku ora rono to Mas. ning kene wis cukup nggih. Monggo tetembangan Mujiwat Katur berganti Angel Daru Tumurun. Buka apa ndi Mas? Buka kula. Tutup. Oh. Buka celuk. Alhamdulillah kompak rasido potong bayarannya berarti. Wes lunas. Wes lunas kabeh mulai yuk lek no. Mulai yuk.
Mugi lumantar tembang kang sampun kunjungan aturake mujiwat kanthi Nggih, bawa. Nggih. Muga tansaya nambah gedhe katresnane mempelai Amin. berdua temanten Sarimbit, Amin, Mas amin. Alga Mas kalian Alga Mbak kalian Mbak Sunar Nggih, Sunarti. Sunarti. Iki mantene putri ya mempelai wanita dari Bojonegoro. Aduh, jauh sekali. Nggih. Ya jodoh ki ngono kuwi lho Mas, Nggih, nek sing ngerno leres. Mas. Bojonegoro iki kemutan kula, kanca kula. Datang napa? Sinten? Kanca lawak kondang, Cak Komet, Oh, nggih, heeh. Cak Komet Bojonegoro. Heeh. Lajeng Kiai Ayo. Kondang, pendakwah kondang, Sapa to Kiai Mas? Haji Anwar Said Lah aku kira Bojonegoro. ra kulino ngono kuwi ya Ya selain tanggapan, Heeh, selain bener. ngamen, ya sekali lagi ya Alhamdulillah. Maidoh Mas. kasanah. Aku ora ono to Mas. ya tegese ya mirsani Maidoh Kasana Heeh, tegese bener. pengajian Pengajian, abar. iya. Aduh, Eh, nampaknya banyak yang memantau betul, itu Mas di Angel. rumah. Heeh. Baik di beberapa channel YouTube, ya, Iya. Pak Cip Andom Suko, Ah, Coffee banyak Nisi, sekali. Sunawan Official, dan yang lain yang sudah monitor. Terima Iya. kasih dari Bojonegoro. Tertanda Mas M7Z. Heeh. Tulisannya Iki mana? angel-angel. Terus Edi Sunarno. J, Betul. selamat. Dari Trenggalek Bagan Pule. Ayo duh. Waduh, Trenggalek Ya, Pule. oh, Mas. Pari- Mendaki-daki ke gunung. Oke.
Paryadi 1, 2, 3. Terima kasih gabungannya. Dan teman-teman Ya. yang request lagu pasti dilayani. Nopo Ada Mas request Asmoro Nolo, Asmoronolo. Katresnan Sejati, Ha-ha. Kawitane Sinawan. Ya. Iki kita Nanti- sampean iya diatur nih no, langsung Ha-ha. dua no.